Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa libatihi wa ikhwanihi minal anbiya al mursalin wa syuhada sholihin jamil malaikatil muqarrabin wa khususan man sanafa hadzal kitab nafa'ana Allah bi ulumihim wa karamatihi wa barakatihim wa nawarihim wa asrarihim wa syariatihim wa tariqatihim wa ma'rifatihim bi barakati sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin ya rabbal alamin. Lanjutan pengajian yang terdahulu yaitu faslun fi taubah, sekarang faslun fi hifdzil lisan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimakumullah wa nafa'ana wa iyyakum bid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hada faslun. Faslun utawi iki ku fasal fi hifdzil lisani ing dalam nerangaken ngreksa lisan. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi, la tu'iru ahadan bima fihi. La tu'iru, aja nyela sapa sira. La tu'iru, aja nyela sira. Apa nyela? Nyacat. Apa nyacat? Nyacat, nyela, modo, apa maneh? Ya, la tu'iru, aja nyela utawa aja nyacat sapa sira ahadan ing wong siji bima kelawan barang-barang fihi kang tetep ing dalem ahad. Fama min lahmin, mongko ora ana saking daging iku illa wa fihi lan iku tetep ing dalem lahem iku illa sesek kayak khobar muqaddam nek gone fihi wae, mubtada muakhir nek gone adbun ya. Fama min lahmin ngono. Fama min lahmin mongko ora ana saking daging illa angin wa fihi lan iku tetep ing dalem lahem ngono. Azmun utawi apa? Apa? Belung. Azmun. Na azimun gawe iya dho'eti kasroh, azimun agung gede. Azmun dhote mati maknane belung. Azmun utawi belung, tulang. Wala kafaratalan ora ana kafarat iku maujud lil ghibati keduwe ghibah. Lil ghibati keduwe ngrasani. Lil ghibati keduwe ngrasani. Wala kafaratalan ora ana kafarat iku maujud. Apa sih kafarat itu? Tebusan ya. Wala kafaratalan ora ana kafarat iku maujud lil ghibati keduwe ngrasani. Hatta yastahilla sehingga jaluk amrih halal sapa wong kang ngrasani hu ing wong kang den rasani. Cek jelas wis dikekno dhewe sisih ngono. Hatta yastahilla sehingga jaluk halal utawa amrih kehalalan sapa wong kang ngrasani hu ing wong kang den rasani. Au yastaghfira utawa njaluk sepura sapa wong kang ngrasani lahu maring wong kang den rasani. La tu'iru ahadan bima fihi.
Iki dawuh Kanjeng Nabi, temen awakmu aja kadheke nyelo maring wong terhadap apa yang ada pada diri orang itu. Jangan sekali-kali itu mencela. Mencela itu adalah identik dengan ngelek-ngelek ya. Mencela yo ngelek-ngelek. Ojo nyelo karo wong terhadap apa yang ada pada orang itu. Gak oleh dicelo. Karena apa? Karena kita itu kadang-kadang menilai orang, entah itu di dalam masalah pakaiannya, entah itu di dalam masalah penampilannya dan lain sebagainya, itu tidak boleh dicela, nggak boleh diwodo mamane. Tapi kadang-kadang kita ini ya nggak kuat ya, nggak kuat kadang-kadang. Contoh mamane awakmu ono warek wis wareke nggak karu-karuan, mamane ganteng gak ganteng elek iya ya. Terus mari ngono celowono disuwek-suwek dengkule dibolongi mamane ya. Terus salah dengkule wireng diketokno dibolongi. Lu perasaan kita bagaimana? Pasti ingin mencela. Lah iya arek kok kaya ngono. Terus dadi apa iku besok iku gak boleh. Mempunyai nilai seperti itu. Dadi apa besok iku arek nek tuwek. Karena apa? Karena yang menentukan nasib seseorang itu hanya Allah. Siapa yang akan bisa merubah? Ya kan? Orang yang dulunya Masya Allah penggawe ning gone embong, malak-malak wong pamane, mari terus tobat. Mari terus dadi wong sing apa jenenge ahli ibadah. Nah, maka kita tidak tahu tentang itu, sehingga Rasulullah tidak boleh kita itu mencela pada seseorang terhadap apa yang ada pada diri orang itu. Nah, ini akan memang berat untuk kita kadang-kadang. Kadang kita kalau kita bertemu dengan orang itu ya tidak menyadari itu semoro. Kadang-kadang melengos tambah. Lah yo arek kok kaya ngono. Contoh kadang-kadang awakmu nek ngono embong ya. Padha ana arek sing iku jenenge apa? Jenenge iku Vespa sing di kayak lara-laraane ya apa perasaanmu? Vespa dikei laraan ana sandal jepit elek, ana kresek, ana adae aku ana plastik sembarang. Terus melaku bareng-bareng arek telu terus apa ganggu karo ketertiban. Ngono ya apa karo iku? Kira-kira atimu ya apa nyelo apa enggak? Lah iya tujuane la apa karepe. Mesti ngono. Ternyata Kanjeng Nabi enggak oleh nyelo orang itu enggak oleh. Mencela manusia itu enggak boleh. Nah, ya mudah-mudahan ya kita bisalah untuk mengurangi lah, walaupun tidak secara keseluruhan, secara total langsung hilang, tapi kita mungkin bisa mengurangi yang biasanya mencela orang apa yang ada pada orang itu, ya mudah-mudahan kita bisa mengurangi. Nah, kita kembalikan. Jadi anakku sampai sang Sayyidina Ali sendiri begini. Nah awakmu petuk wong nom masih arek nom iku rupane kok ndawabel kaya apa. Lho ngene iku luwih nom tok awakmu. Ya boleh nilai. Masih arek iku wong arek isih nom rek, masih arek iku kelakone kaya ngono, tapi dosane sik akeh aku wong tuwek aku, apa? Umure tuwek aku. Dosane paling sik akeh aku timbangane arek iku, wong arek iku umure sik enom. Isik titik umure. Iku nak petuk wong sing nom. Nak petuk wong tuwek. Keyakinan kita bagaimana? Jadi Sayyidina Ali nak petuk wong tuwek, wong ku wis tuwa rek, aja dinilai eleke. Wong ku wis tuwa rek, umure wis sak ndure aku aduh, berarti ibadah wis akehan wong iku timbangane aku. Ngono. Berarti ibadahe akehan wong iku timbangane aku. Dadi kok nilai nyang wong kudu dinilai sing apik. Gak oleh suudzon terhadap siapapun. Nah, melan Kanjeng Nabi yang ngene la tu'iru ahadan bima fihi. Nah, mudah-mudahan kita bisa lah. Yang lanjutnya fama min lahmin illa wa fihi azmun. Fama min lahmin ora ana saking daging ila angin wa fihi lan iku tetep ing dalam daging azmun utahe belung. Nah, ya apa maksudnya iki? Wala kafarata lil ghibati. Fama min lahmin illa wa fihi azbun. Wala kafarata lil ghaibi kata istaghilla au yastaghfira lahu. Ini
Orang-orang yang ghibah itu tidak ada kafarat, ora ana tebusan. Satu-satunya tebusan yang bisa menghapus dosanya itu adalah minta kepada orang yang dighibahi itu, orang wong-wong sing dirasane itu minta kehalalane. Tur njaluk sepuro. Karena orang yang ghibah itu bagikan orang yang makan daging apa? Bangke, mangan bangke temannya. Orang mangan apa? Orang yang makan bangkenya temannya. Di wong sing ngrasani, Masya Allah nang ngomong ngrasa-ngrasani iki memang ini menjadi rutinitas orang-orang awam ini ya. Orang-orang awam, maka kalau bulan puasa itu ya, kalau bulan puasa itu sampai ghibah itu termasuk apa? Khamsata asya tuhbitus shaum kalau ya. Khamsata asya tuhbitus shaum. 5 perkara ini bisa menghapus pahalanya puasa, yang diantaranya 5 itu adalah al-ghibah, ngerasani ini sangat luar biasa dosanya. Allah tidak akan mengampuni dosanya orang yang ngerasani ya. Wong sing ngrasani gak disepuro dosane, kejaba wis dikalalno karo wong sing dirasani. Lah mau kudu gelem apa? Kudu gelem njaluk sepuro lan njaluk amrih kekalalane. Nah, gak iso. Awakmu mamane ngrasani si A, ya ngrasani si A masalah. Lah ngrasani kok apa sih ngrasani? Lah kita harus tahu apa ghibah itu. Apa ghibah itu? Apa ngrasani itu? Keturut definisine ngrasani. Ngrasani iku joe, ngrasani iku ngomongno eleke kanca sing diomongno eleke iku mang pancen elek tenan. Iku ngrasani, paham ya? Ngrasani iku ngomongno eleke wong sing diomongno eleke mang pancen elek tenan, iku jenenge ngrasani. Apa elek fisike, apa elek kelakuane, apa elek perbuatane. Nah iku. Ana arek irunge puwesek elek to. Terus ana ngomongno iku lho delok arek anyar iku ya Allah arek irunge puwesek elek ireng pisan. Lha iku jenenge ngrasani. Kron panjenengan elek ya ireng ya pesek tenan. Tapi nek ana arek ganteng, arek irunge mbwangir kono. Waduh, arek dapuran ngono ya. Elek ngono, Dek. Apa? Kate macem-macem nyenengi gendakku mamane. Iku gak ngrasani iku. Wong arek ganteng kon arane elek. Apa jenenge? Fitnah ya. Tidak sesuai dengan keadaan. Lho nak wong ngrasani gak ana tebusane, gak ana kafarate. Aku mari ngrasani rek, aku tak poso 3 dina, mulane aku mari ngrasani cek disepuro karo Allah, gak iso. Ya, aku mari ngrasani rek supaya aku iso disepuro Gusti Allah, dosaku ngrasani kemang aku tak sedekah. Sedekah apa mamane? Sedekah duit 1 juta mamane. Gak bisa. Karena gak ada kafaratnya rasan-rasan itu. Satu-satunya jalan agar supaya dosamu diampuni oleh Allah Ta'ala adalah meminta ampun, meminta maaf kepada orang yang dighibahi, orang yang dirasani. Itu adalah satu-satunya jalan untuk agar diampuni. Maka dosa kepada Allah itu lebih mudah untuk untuk diampuni, untuk jaluk sepuro, untuk bertobat. Tapi dosa terhadap sesama manusia itu yang sulit. Sebelum orang yang kamu bikin dosa itu memaafkan kamu, maka Allah belum mengampuninya. Maka ada dosa indallah, ada dosa indannas. Sing hati-hati dosa indannas itu termasuk ngrasani goroi, itu semuanya adalah dosa indannas. Lanjutnya ya alihu ali ma khalaqa ora ndadekaken sapa Allah Gusti Allah taala fil insani ing dalem manungsa. Afdhala kang luwih utama minal lisani katimbang saking lesan. Yadkhulu bakal mlebu sapa insan al jannata ing swarga.
Wa yadkhulan bisa mlebu sapa ingsan annar ing neraka. Fasjun mongko becik menjarao sapa sira. Mbuwiya sapa sira. Hu ing lisan. Tak baleni ma khalaqa ora ndadekaken sapa Allah Gusti Allah taala fil insani ing dalem manungsa. Afdhalu kang luwih utama minal lisani katimbang saking lisan. Yadkhulu bisa manjing bisa mlebu sapa insan al jannata ing swarga wa yadkhulan bisa manjing bisa mlebu sapa insan annara ing neraka. Fasjun mongko buya sapa sira. Apa buyu? Ngukuma utawa menjarao sapa sira hu ing lisan fa innahu mongko sak temene lisan iku kalbun kaya dene asu akurun kang galak. Dawuh Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali yang selanjutnya ma khalaqallahu fil lisan. Jadi tidak ada yang diciptakan pada manusia ini yang lebih utama, ya, yang melebihi daripada lisan, mulut, cangkem. Sebab dengan lisan bisa orang itu masuk surga, tapi dengan lisan juga orang itu bisa masuk neraka. Nah maka agar kita bisa, lisan kita bisa menyebabkan kita, mendorong kita untuk masuk ke surga, kita harus bisa menjarakan lisan kita. Untuk apa? Untuk tidak berbuat hal-hal yang menyebabkan kita, mendorong kita untuk masuk ke dalam neraka. Sebab fa innahu mongko sak temen lisan iku kalbun akurun kok dene asu sing galak. Nah, kudu iso nglerehno lisan, kudu iso mengendalikan lisan. Kalau untuk berbuat hal yang menyebabkan kita masuk surga, mari kita dukung lisan kita. Kalau akan berbuat sesuatu yang mendorong kita untuk masuk ke dalam neraka, mari kita cegah lisan kita untuk berbuat itu. Itu maksudnya seperti itu. Ya Ali hu Ali la tal'an, la tal'an. Ya Ali hu Ali la tal'an. Aja nglaknat sapa sira musliman ing wong muslim. Walalan aja nglaknat sapa sira dabatan ing gegremetan. Fatarji'a mongko bakal bali apa laknatu laknat alaika ing ngatasé sira. Gak oleh nglaknat wong. Bahkan dabas saja gak boleh. Apa sing nglaknat niku? Nyabdo elek lho rek ya, nyabdo elek. Lakno gak boleh menyabdo wong elek. Awas kon sabar bledek kon, sok-sok awakmu sing sabar lho ya. Itu namanya nyabdo. Cara bahasa kita pe ngelaknat. Mulane kadang-kadang zaman-zaman akhir ini banyak sekali orang yang cek mudahnya menyabdo. Ada seorang ustadz, seorang kiai, seorang ustadz lah. Karena apa itu namanya? Masalah-masalah politik saja kadang-kadang itu berani untuk melaknat muridnya, nyabdo muridnya. Kon nak gak nurut karo aku. Masa politik nak gak melu milih iki kon tak dongakno gak manfaat ilmumu. Kita kadang-kadang ada ini. Maka hati-hati. Maka yang hati-hati. Jadi kalau misalnya ada seorang guru atau seorang kiai, seorang ulama yang melaknat santrinya, ndongakno santrine ilmune gak manfaat, nggih nyuwun sewu. Apakah seorang kiai itu misalnya seorang guru punya murid ilmunya gak manfaat, apa ya seneng? Kan gitu ya kan? Kan kalau kita kan jelas gak seneng. Didoakan semoga semua santri kita, semua murid kita menjadi orang yang barokah ilmunya, manfaat ilmunya, kan begitu. Maka kalau ada orang yang sampai berani menyabdo santrinya supaya ilmunya gak manfaat, supaya gak bejo donya akhirate, supaya dadi wong sing cilaka, naudzubillah, summa naudzubillah, itu adalah hal yang sangat dilarang oleh Nabi,
Dan sabda utawa laknat sing kaya ngono iku bakal iso balik nyang awake dhewe. Makna kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita selalu dijauhkan dari hal-hal yang dilarang oleh Rasulullah, berarti dilarang oleh Allah, dan kita bisa menjalankan apa yang disarankan oleh Rasulullah, yang diperintahkan oleh Allah, sehingga kita termasuk benar-benar orang yang akan mendapatkan kebahagiaan, ketenangan hidup baik di dunia maupun di akhirat nanti. Pada ditambah satu lagi, faslun fil haya. Karena faslun fil haya ini hanya satu saja hadisnya. Faslun ay hadza faslun fil haya yang dalam nerangaken isin. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Ali ho Ali, adinu utawi agama kulluhu ya sakabehane din iku fil hayai tetep ing dalem wirang, ing dalem isin. Jadi wong nek duwe agama, orang beragama harus mempunyai sifat malu. Wa huwa utawi haya, apa sih malu itu? Wa huwa utawi haya iku antah fadho ing eta ngreksa sapa sira roksa ing sirah wa malan barang-barang hawa kang mengku apa sirah ing ma. Wal batna lan weteng, wal batna lan ngrasa ing weteng, wamalan barang-barang wa'a kang ngemot apa weteng ing ema. Nah, iki haya isin. Jadi adinu kulluhu fil haya. Agama itu keseluruhannya harus bisa dipelihara dengan sifat haya, sifat wirang. Apa wirang? Wa huwa ang tahfadzur ra'sa. Dadi wong iki kudu iso ngreksa sirah. Dan apa-apa yang dimuat pada sirah. Iso ngreksa sirah lan ngreksa apa sing ana ning sirah. Lan ngreksa weteng lan apa sing manggon ana nggone weteng. Lah mlakno wong-wong iku kongkon ngaji. Kita diwajibkan untuk mengaji. Janjane ngaji ku basa apa to? Basa apa rek ngaji ku? Arab. Kalau Arab ya thalabul ilmi. Ya. Kalau ngaji bahasa apa? Ngaji ku ternyata ku kumpulan dari otak-atik bahasa Jawa. Diteko kata-kata nga iku songo, ji siji. Ngono lho maksudnya. Kongkon ngaji, apa sih ngaji ku? Ngaji itu untuk mencari ilmu pengetahuan, terutama ilmu-ilmu agama, agar supaya kita nanti kalau sudah mempunyai ilmu agama yang kuat, agar supaya bisa memelihara perkara 9 atau songo, agar supaya bisa selamat menuju perkara 1. Nah, iso ngreksa bulungan songo, ngreksa bulungan songo supaya iso selamat menuju bulungan siji. Mulane jare wong Jawa disingkat ngaji. Lah ternyata di sini dawuh Kanjeng Nabi kongkon ngreksa apa sing manggon ana nggone sirah. Sing manggon sirah iki apa? Lesan siji, mripat loro, telu, irung loro, 5. Ya, kuping loro, 7. Sing nak nggone sirah 7. Kongkon ngreksa. Ngerasa kupingi, ojo gene nguping, barang sing gak bener, kok ngerasa apa mripate, ojo gene ndelok barang sing gak bener. Nek ndelok barang sing gak bener ya terus cepet dibenerno marang terus sing akeh-akeh tobat. Ngerasa irunge, ojo gawe apa ngerongkot barang sing gak bener. Terus ngerasa lesane, ojo ngomong sing gak bener iku ngerasa barang-barang sing ana sing nggone sirah. Nah iki termasuk angtah fadhur ra'sa wa ma hawa. Wal batna bolongan sing manggon ana nggone weteng iki ana loro, ngarep karo mburi. Iku kudu direksa. Lah nek iso ngreksa bolongan songo iku lho, mesti dijamin selamat menuju bolongan siji. Manusa kabeh bakal menuju bolongan siji alias liang landak atau luang landak yaitu liang kubur. Kuburan maksudnya ngono.
mulakno kongkon ngaji. Lah manusia yang punya sifat haya, sifat isin, iso ngrekso apa yang ada pada kepalanya dan apa yang ada pada perutnya, pada batinnya, maka insya Allah akan termasuk orang yang sempurna agamanya. Dengan apa? Dengan memelihara rasa malunya, ya. Jadi al-haya maksudnya di sini adalah antahfadho roksa wa ma hawa wal badna wa ma wa'a. Adinu kulluhu fil haya, dawuh Kanjeng Nabi. Agama sekabehane iku adalah harus mempunyai rasa malu. Malu untuk apa? Untuk memelihara apa yang ada di kepala dan memelihara apa yang ada di perut kita. Dan mudah-mudahan semuanya yang kita pelajari pada kitab Wasiatul Mustafa ini, yaitu wasiat-wasiatnya Rasulullah kepada Sayyidina Ali, kita bisa mengamalkannya sesuai dengan kemampuan kita. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.